Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci. Disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Ora usah tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tau ngambung wong misalnya. Mustafa wis tau pacaran. Ya sanajan to aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa iku tau pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalahnya. Ruhin misalnya tau, nak Ruhin tau pacaran wajar gitu. Tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok benere Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak, ternyata maksiat itu biasa, wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak, ini ketok benere sedekah Rasulullah kan. Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan nganggap maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apik dijujur mek ra kondo. Apik ra kondo. Mulane nak ke maksiat wis langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu ora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah sak Ruhin wae wis kiai gedhe sing nang pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin wah repot to. Mulane saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal to, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang napa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya, eling-eling. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi minhu syai'un. Meskipun kita agak gimana, lah agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njen wong pinter tenan. Kula nu mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda nggih. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sing kula maksud nggih? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina sa'atan. Ki nek kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama iku macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi, wong alim kula. Lah kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagine macam tesih kathah kula, maksudnya apalagi hadis sahih, yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, Ruhin kudu buruh kula. Awal-awal zaman ndekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil-kecil sekali gitu. Molak-malik nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh Gus sebabe Nabi kok do ganteng ya. Kena apa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan jare. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nek nabi ganteng kan ngrubahe sithik. Tapi nek cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora, ya gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nek kowe elek kan ngrubahe, oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun, kula buktikan berkali-kali. Saya akan sering baca hadis, tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur, selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula riyen nate napa mawon mo limo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya, cucunya, setiap kali anaknya, cucunya nyuwun sewu mau zina atau apa, alah, dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak, ini fair saja, paham nggih? Padahal dalihnya baik, cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni, ya ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sing penting ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi, kudu dadi wong apik. Biasa ae, fala tuzakku napa? Anfusakum. Ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat dadi kiai kok gagal, umat bubar, aku iku sapa lah, aku yo gento bloko ketutupan ngono ae ngono. Aja malah ngamuk. Kuandani wong ora bener lah, sing ora bener iku sapa? Utawa malah nak pas mati bar, alhamdulillah aja saiki wong eleke wis dadi kiai, pas iki. Menika kan apik to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zino, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anakem sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zino, cung, ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae. Lah yo repot. Lho nggih kan? Bahaya-bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad atau wa khairal huda huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok tidak jujur? Ya jujur aja jujur, pokoknya aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi sare. Dadi syariat. Wong kula lak kiai, sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih, kula ya rapati krungu ya menika. Kula niki nate diceritani tiyang. Tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita, "Gus, kula maksiat napa pun nate, Gus." Malah ora sekedar maksiat, Gus, tekan sing tak nggo biayai maksiat iki ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir, Gus. Biasanya untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah, Gus, nggo maksiat-maksiat. Dadi ya maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki pengen tobat. Tuwanan pengen tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama wis siji, aja cerita iku meneh. Tobatan siji, aja cerita iku meneh, terutama ning anak putu. Lho, kula cerita ben ora kaya aku. Ya nek tau cerita malah sok ben diterobok goblok dikandani kiai ora ngandel. Nggih. Kandhani kiai ora ngandel. Goblok kok ora barbar. Nggih Gus, kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ora nyucuk kowe utawa wong miso kowe biasa nggih. Saiki alhamdulillah melarat terus wis ora iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula? Oh, sik ana meneh. Tenang ae ya ngono. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tilik nggih Gus, muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ora iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan ngoten, kullu ummati mu'afan. Mu'afan itu disepuro illal mujahir. Umatku kabeh disepuro kecuali sing ngetokno, mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten.